kalau dibaca bisa muni dengan sendirinya, bisa bunyi dengan sendirinya, dibaca bisa muni dibaca bisa muni ini kan ternyata kok gede tau mas, bisa muni apa nih? Sesuk Arabi, alhamdulillah ya. Temennya tiga emang sedikit dia langsung ngecas. Ngerti ngecas gitu? Maksudnya ngecas itu ngecas ATM, jadi alat tusuk manual itu dicas macam itu. Astaghfirullah. Saya Muhammad. Amin ya rabbal. Kira selawat salam di kanggo aku nyebatan junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mpun kok dawa-dawa, singkat, padat, akurat, mudah diingat, tapi mudah-mudahan manfaat kangge teman-teman kekalih dunia sampai akhirat. Amin. Teman-teman, saat ini jenengan pun akad nikah, sah munggui agami, sah munggui negari. Alhamdulillah. Muga-muga barokah dunia hatal jannah. Amin. Teman-teman, sampeyan paham, memang yang namanya nikah niku amalan ingkang kuno. Maksud teku yo, maksud bunyi, maksud teku. Salih ala Muhammad. Maksud teku saat direnge Nabi Adam alaihissalam diperintah sholat, diperintah zakat, diperintah poso, ternyata sampun diperintah akad. Jawab yo akad. Memang niku pancen ini orang ambil juga. Awal mulanya Nabi Adam alaihissalam diperintah dari Allah Ta'ala ini kan rupa nyowo. Ketika rupa nyowo enak, enjoy, ingin kemana, ngersakan di mana, niku tidak susah-susah membawa rogo wadah. Salih ala Muhammad. Ewa semanten nyowone Nabi Adam niku dipun damelaken wadah. Wadah niku nek cara mobil diarani karoseri, nek cara HP diarani casing. Makanya aku jadi elek mau elek casing ngetok. Ini kena otak ganti casing wis tak kena tak ganti tidak. Salih ala Muhammad. Tapi nek manungsa dipun wastani rogo, jawab to rogo wadah. Lah menurut rencananya Allah Ta'ala, Nabi Adam alaihissalam bakal dipun damel bibit khalifah wonten ing alam dunya. Makane penyesuaian adaptasi rogo wadake Nabi Adam bahan bakunya dipundhutaken lemah sangka dunya niki. Makane wong lanang kuwi lho ganteng apa kaya aku. Ala adik nane saiki sing ganteng aja. Ganteng apa ya aku nek jenenge wong lanang iki diwasi mundak suwe modele mundak elek, mundak elek, mundak elek, mundak buruk, mundak butak. Cocok nggih. Mangkane ngantos sakniki enten lare Joko nang turune gerdu sampai jam 3 bengi ra arahane wong ngurusi. Ki opo cah lanang? Ya jajan nang bocah wadon turun nang gerdu sampai jam 3 bengi. Loh, Allah. Ya nyonyor nganggo. Apa meneh nang bocah wayu semelohe nang ketok kemelon ngono iki. Ora ora kemelon iki. Aku ini guyu saru, makanya ambil guyu tak tujuan dulu di barang. Ada di syuting barang. Salih ala Muhammad. Sampai terus mau.
Ya. Ya semono nyawa dipun rebetaken wonten ing raga wadhake Nabi Adam. Ternyata raga wadhake Nabi Adam niki luar biasa besarnya, wakilan nerangaken 60 diruk genahe paham 30 meter. Nyawa dipun lebetaken teng raga wadah Nabi Adam seketika bingung sekaligus. Sing dibingungi Nabi Adam apa apa pengen HP Android, apa mikir COVID-19, apa mikir pupuk mahal, kagak usah. Nek masalah pupuk sampean nyantai mawon wong tani nggih pun ya ono ya gitu Pak nggih. Asal rabuk ya dirabuk, ra oleh rabuk ya ngrabuk sak kedhuk rong kedhuk, lan yang iki ciri rawe to apa. Ini protes kecil juga. Cocok. Nggih. Saya Muhammad. Sing dipikir Nabi Adam kan ngeten lho, ya sikil kuwi urung tak obahno, tangan kuwi urung tak gerakno, sirahku urung tak gelengno, tapi niku kok ana entek-entek karepe dhewe iki apa? Kadang kok kendu karepe dhewe. Nek njene kendu yo kok kaya ora butuh apa. Tapi kadang kok kenceng-kenceng karepe dhewe. Ya nek njene kenceng kok kaya kena cengkel pacul. Dan itu dipikir karo Nabi Adam lha iki apa? Barang ngono didume lha kok malah kenceng. Barang ngono dienggo megurung kok nyengkal. Dienggo rumah kok bener tenan. Dienggo miring kok semelagrang. Napa iki? Dipikir karo Nabi Adam iki trae apa? Cocok gue. Cocok. Sampean guyu mesti yo mikir. Iya Ron, aku tahu jetrok kuwi. Dan itu dipikirin Nabi Adam mikir niku lho pun ngawur sirahe. Tak lama kemudian malaikat Jibril sowan, assalamualaikum Nabi Adam, waalaikumsalam. Sampeyan kok bingung enten napa? Kula mikir niki lho opo iki? Lah niki kanggo apa? Lah kanggone bareng dipikir. Kalau piye? Malaikat Jibril matur, dengan sabar mawon nggih Nabi Adam, niku sampeyan openi, sampeyan ramuk, suwe-suwe roh kanggone. Ya kaya Mas terus gitu. Bikin aja mikir ini opo. Jadi kanggo opo? Alah sesuatu arah kanggone. Saya lama. Sakit terusno. Ewa semono Nabi Adam alaihissalam sare sak selayaran jeneng wong bingung boten to Bu nggih genehe dipaham. Lah iku lokasi Nabi Adam ingkang kiri niku dicuplak dening malaikat Jibril pun dadosaken dening Allah Taala Ibu Hawa. Kadhe Ibu Hawa niku wong wayu semelo ngungkuli cita-cita. Yang cai Ibu Hawa ketok gempi ngono. Wong iku wayu ade penduduk swarga alhamdulillah. Bareng Nabi Adam mati nggih nglih sak selayaran iku wau nglih ternyata Ibu Hawa niku pun jumeneng wonten ing pinggir kiwane. Nabi Adam kaget langsung nyebut subhanallah, lha mosok kanggo cah iki ngono to. Ora kaya Saya Muhammad. Ewa semua sak sampunipun Nabi Adam sumerep Ibu Hawa niki langsung keluar naluri lelaki. Jenenge wong lanang nang roh wong wadon nang wong wayu iki. Sampeyan bayangno ya Mbak. Jenengan bendina kumpul bojo, esuk nuju bumi napo. Apa iku? Jangan tadi nanti pasar babat ini roh wong wayu semua lho iso ngumpet ambek pres. Sejarah lama. Ya apalagi itu Nabi Adam selawase dening nate sumerep wong wadon. Ewa semanten meh dirangkul karo Nabi Adam, ternyata ana teguran sang Allah Taala Adam tidak semudah itu, tapi ada kaifiah yang mengaturnya ialah akad. Jawab to akad. Alhamdulillah. Ewa semanten kan cara ngatur yang kesing sejarah langsung dipunikahaken nganten kakung Nabi Adam nganten putri Ibu Hawa ingkang nikahaken langsung Gusti Allah saksine malaikat Jibril Mikail
Ya, mahari mau sholawat datang Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. Nah, makanya ini acaranya Katolika, gitu gitu. Ini aneh bacaan sholawat tambah baik. Banyak dulu. Sedia lama. Iya sakit terus no. Jabatan itu sejarah, makanya joker-joker, joko-joko keren maupun joko-joko kerak. Dan joko sing ireng-ireng ini gak kerak. Ini monggo ingkar akad nikah. Pandemi gak masalah, selera mana. Cocok tuh ya. Dari tasik muda, mantan itu nikah, enak. Umur 25, umur 27 nikah itu enak. Enak ini ku. Besok yoga nih wis gede bapaknya cek nom. Dari umur 25 gak nikah, umur 35 gak nikah, umur 45 gak nikah, umur 55 lagi nikah. Lah Allah. Dan itu besok yoga nih cek kecil, piyik. Dan pakai sekarang kotak masuk. Cocok. Mungkin kayak dia dipikir harus joker-joker. Kok kayak bener jadi canggahan teman. Ya lama-lama. Kan ngomong ganteng ngomong kok ngomongnya. Ya kira aku kali dia enak ini. Sorry Mike. Kan dia tuh ganteng kok. Apa ada terowongan ini. Mana katanya ganteng kan. Amin ya Rabbal. Sakit terus loh. Terus sore takoni lu udah jadi nikah itu enaknya sak kelenten lorone 3 sampai rending Allah itu hanya ucapan yang baik. Itu bukan dawuh Al-Qur'an, bukan dawuh Al-Hadis. Sampeyan kan mendengar atau filsafat mengatakan rajin pangkal pandai, hemat pangkal kaya, nikmat pangkal paha. Kok kayak tonton? Belum balik mengaruh. Coba sini bagus balik. Nah, sisa. Namanya aku sisa. Cocok. Alhamdulillah. Kiramu memang nikah itu dilihat dari segi kenyataan. Survei pun membuktikan di dalam kalimat itu hanya 4 kalimat kata. Huruf pertama itu nun nikah pertama nun itu kan definisinya naumun nikmatun turune nikmat menawi dua nikah ora padha karo turune joker joko utawa prawan peturu angel ora karan miring ra iso turu mikir iki opo iki kanggo opo iki tapi pun boten nikah boten naumun nikmatun turune jabat kok turune nikmat. Alhamdulillah izin dulu yang ini teman-teman kali ini suatu weekend atau maghrib sing wong tua ke masjid nonton musola budal maghrib mantuk betul jamaah bisa ranget apa gitu. Dari sepuh apa bikin naik motor ke maghrib ngintik mulai nanti Pak boleh ngapa Pak kayak tapu loh saya lama aman dari pun sepuh budal maghrib pansul betul jamaah bisa wiritan ke masjid itikaf ke masjid. Alhamdulillah bila ada sing kali itu pakai jalanan remote TV sisi milih Adin jadi cimile karo Adin ya wis lama mungkin remote TV salahnya saling menaik menjadi remote silikidi itu ada kalanya DVD ada kalanya VCD turak ada kalanya CD remote silikidi salahnya saling menaik menjadi remote player atau AC remote player salahnya saling menaik menjadi remote sing gede. Kadang remote gede itu mah penyetannya ora kata akeh. Bolong. Ini dibaca bisa muni dengan sendirinya. Biasanya bisa muni dengan sendirinya. Dibaca bisa muni.
Gitu banyak yang sama nih. Ini kan banyak yang gede tau mas, bisa mulai. Apa nih? Alhamdulillah ya. Gak temennya tiga emang sedikit dia langsung ngecas. Ngerti ngecas gitu? Maksudnya ngecas itu ngecas ATM, jadi alat tusuk manual itu dicas macam itu. Kalau ngecas itu penak nulis sokong kan ya lama. Paham ya? Paham. Itu jadinya namun